pengen membahagia nih bojo. Mana aku pengen bahagia nih bojo. Masa itu wah gitu kan kami kopi. Aduh. Tempo ngarit ya ini. Tenan bojoku arep tak mulia nih. Wis tak golekne pembantu. Wis tak kon mau nang ae ngene iki. Oh ini karo nyawang karo kacamata ngene iki nyawang ini. Rambutnya sakmene pirang. Pirangnya wabang, sing kene sing dhuwur tak kon ijo. Rencanaku nek cara besok sukses ijo sabat iki lur. Rene iki ijo pirangane, sing rene iki kae coklat-coklat kok kuning-kuning opo kae. Karo kacamata ngene beh. Aku nang bayang nih lur, karo ngarit beh nek lamun aku besok duwe bojoku tak gono metro, tak cuci muka, terus tak rebonding, terus tak tukoni kacamata ireng, sing kacamata irenge wombo lur sakmene iki rada ombo. Aja cuwili, nek sing cilik welek, wombo sing setengah nutup rai kae. Bibirane sing coklat. Rambut dawa, pirangane rambut kene iki ijo. Sing kene pirangane sing coklat, sing kene rada ijo kan enek to kae delok nang TV kae sing wong wedok rambut ijo. Bawa aku set beh. Aku bayang nih, yo mudah-mudahan lur bayang aku dadi kenyataan. So duwe so ngontone bojoku cuci muka nang metro. Terus apa kuwi tukone kacamata, tak tukone sendal jinjit. Tapi engko tak tekoki sik, kowe tau nggo sendal jinjit ora? Yang ngono, Dik, ngono. Wis engko nek nyeluk beda, nek saiki kan mak, sok yo Dik, yang ngono. Mulai wis duwe ya wis rambut pirang celuk mak ya ora pantes to. Rambut ini nek pirangan dhuwur karo pirangan kene iki diceluk mak. Nek pantes yang celuk yang. Kowe itu kok sendal jinjit ngono padane. Dek engko padane nyauri. Mau Pak aku ora iso yo tak belajar sik lah. Rambutnya lu dipirang ijo karo nganu kok ora iso nggo sendal jinjit ora pantes ngono. Dadi kok carane mlaku dhek tak warai mlaku model kaya anu ngono kae kuwi mau kacamatane wireng. Ngono nek bar pirang langsung isuke tak jak nang pantai rencana kuwi. Pantai rono baru mlaku nang pinggir laut cenguk. Tapi yo repote neh enek lur enek ombak gedhi. Waduh, bangkrut malahan. Wes, ya ora angen-angen lur, moga-moga angen-angene dadi kenyataan. Timbangane ora angen-angen iki balik ngarit sarapan. Ngarit wis panas lah sak oleh-oleh balik. Ukur leren karo ngetokne isi atine. Balik sik lur.